anak lanang bagus banget. Mriki Pak, Bu, mriki. Nah, anu salam undangan arep jagong kok. Besok gede pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe. Anu Pak, rada tengah Pak, rada tengah. Nah, ibune rada mriki Bu, biar kelihatannya romantis mesra. Monggo mriki. Nah, rada tengah diapit. Mbak Rara sebelah mriki, kula sebelah mriki. Nggih, siap. Kudu mlaku samestine. Pak Sugeng wujud syukur matur mbah nuwun mewakili Petruk JD ingkang sampun nimbali kula sakonco ugi matur mbah nuwun kagem para tamu ingkang paring donga pangestu kagem anak lanang ingkang ketepen disunat mugi-mugi dongane panjenengan mujarab ambyar nggih. Dedek, I love you. Ayo. I love streaming. Nah itu. Cium mama, dicium mama. Ayo cium. 1, 2. Loh. Oh, cah saiki gengsi kok, Mas. Ya cium tangan. Oh, cium tangan. Nah, terus sama ayah, sama ayah. Amin. Nah, matur nuwun Bapak. Ya, matur nuwun. Iki ngene-ngene ora gemen-gemen ora ming 10 juta, 50 juta iki habis lho untuk biaya kamu ya. Oke. Ayo, Nduk, lanjut monggo. Thank you.